ada sup tuh. Oh, alon nih sup. Lagi setat ya alon. Lah, wis ro nek Yusuf ning kene ro pisan. Sepure kok ro to. Nek Yusuf. Dadah sup sing buan ter sup. Om, dadah om. Oi. Oke. Dadah petugas sup. Nek to aku. Nah ini masnya jaga Yusuf ya nih kono. Om beda om, makasih. Kurapu ya sup sing liwat sup. Eh sup, awas tanganmu. Tapi kayak kacau nih. Tanganmu awas. Kurapu ya sup. Sup. Sekurapu ya kira-kira sing liwat. Kulon pokoknya tan ya sup. Beri deh sup. Oh dadah ya. Halo. Oh eh. Oh dadah ya, Sob. Sepur. Perlintasan kereta api Mas Trip. Dadah sing dhuwur, Sob. Sing dhuwur. Perlintasan kereta api Mas Trip lanjut. Jalan. Nggak dapat tugas tuh. Nek togu. Nah ini masnya jaga. Yusuf ya nih kono. Om dadah om, makasih. Oke. Atek sup. Om. Ketemu lagi. Kahuripan. Sup enak-enak sup. Aduh ini sih tuh. Iya enak-enak sup. Oke sup. Ke stasiun Nganjuk. Kahuripan ini. Sup. Seneng sup. Kok dada sing dhuwur ya ngatek to. Ben wonge ro. Nah. Ngatek. Ngatek to sup. Eh. Wong sik to. Ning Mas Trip lagi. Ya sepur. Dita sup sepure. Walon iki sup. Lagi setat ya alon. Lah wis ro nek Yusuf ning kene ro pisan. Sepure kok ro to. Nek Yusuf. Dadah sup sing buan ter sup. Om dadah om. Oi. Oke, sup. Oke. Apa? Oh, enak kargo ini sih, Tok.
Seneng sob. Hah? Ya. Om, terima kasih om. Ya, monggo. Ya sob. Itu ada wong liwat ya oleh kok. Ada wong liwat.